Tips men bisa konsisten ala nyong. Kie anu video lanjutan wingi. Biasalah nyong nek sekali ngerekam video sekali tag kue anu akeh. Hasil ngerekam videoku sing akeh bisa dadi loro VOD. Nang VOD aku sing wingi akeh sing pada komentar, "Mbak jebule paling angel kue konsisten ya." Kie nyong arep nidoke mengrika tips men bisa konsisten ngonten, tapi ke menurut nyong pribadi nyong sekali ngonten kue videone akeh goleng rekam. Pokoknya nyong saben dina kue mesti selalu nyetok. Entah kue anu nyetok foto utawa nyetok video sing esi mentah sing garep diedit nggo gawe reels utawa VOD. Nek nyong agiana waktu meskipun nyong duwe stokan akeh tapi nyong kue tetep ngonten. Karena kang hasil stokan kue nek dewek agi anak keperluan mendadak dewek kue tetep bisa posting. Nah kecuali nggorika pada sing wis biasa ngonten nang publik ora nyetok konten ya ora masalah. Wong kadangan wis duwe stokan konten pun Rika esi tetep males konsisten posting kan. Yalah nyong wis paham dengan beribu alasannya Rika pada. Mulane ya nek kepengin VOD ne FYP, fotone FYP, aja males ngonten. Paling utama gue pancen konsisten posting, tapi tetep loh kudu diimbangi karo evaluasi konten. Percuma banget nek konsisten posting tok tapi ora karo evaluasi konten. Lah FYP-ne kapan? Lah cara evaluasi kontennya sih kepriwe mbak? Sing pertama deleng view-ne, like, komen-ne, terus sing nge-share. Terus nyong wis bola-balik ngomong nang VOD ku sing sebelum-sebelumnya nek konten kue aja digawe beban. Gawe konten sing sekirane kue hobine Rika. Apa sing disenengi nang Rika ya kue lah digawe konten. Konten kue ora usah melu-melu mengbatire. Contoh, batire seneng masak. Lah Rika ora seneng masak. Terus Rika gawe konten masak. Ya kesel dewek bok. Nek gawe kontennya sesuai apa sing disenengi nang dewek, goleng konten mesti ngrasane enjoy bae. Pokoknya konten kue sing paling utama dadi awake dewek. Percaya diri bae meng awake dewek men personal brandingnya kue cepet kebentuk. Dadi personal branding kue anu utuh digawe-gawe ya. Tapi personal branding kue ciri khasnya kang awake dewek kue apa? Garap ngisi suara karo bahasa daerah utawa bahasa Indonesia kue senyamane Rika bae. Ngonten kue ora kudu nganggo klambi sing main karena dewek udu affiliate fashion. Dina-dina senenge nganggo daster, nyamane nganggo daster, ya wis lah ngontene nganggo daster bae. Wong liya arep berkomentar apapun wis jorna, sing penting Rika kue nyaman terus ngejalaninnya juga enak. Nek bagine nyong nyetok konten kue hukume wajib. Lah nek Rika kur duwe waktu seuprit tok ya gunakna waktu seuprit kue nggo nyetok konten.